dino-dino pekerjaan rumah isine digarap karo wong wedok. Betul, Bu? Mulai urusan dapur, sumur nganti tekan jenengan lho sing matur kasur. Rapopo, ini klunya nih. Dapur, sumur nganti kasur isine gaweane wong wedok. Betul, Bu? Mapan turu nganti turu meneh gawean tok. Bareng. Kawit isuk ketemu isuk meneh dino-dino gawean. Aja gugupen tekan ngisor durung kesenengan taktok. Dino-dino gawean, Bu, nyatane sing masak wong wedok, sing nyuci wong wedok, ngurus omah, sing meteng, sing melahirkan, sing nyusoni anak mertua. Niki dudu cerita vulgar. Kan wong jenengan sing maringi clue dapur, sumur nganti kan wong wedok terus, Bu. Mula kalau suami di rumah sudah capek kanampun mados rezeki, ora iso ngemek pegawean rumah tangga, ndak masalah. Sing penting wong lanang gawe seneng atine wong wedok. Minimal lah kondur tindakan yang nggawa bakso sebungkus kek. Betul, Bu? Ora ditukokke skincare rapopo, sekali-kali wong wedok kon ngurus awak diajak nyang salon. Dudu salon sound system. Jadi sound horek namanya. Salon kecantikan, sekali-kali lah wong wedok dikasih waktu ngurus awak. Kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Kok kayak mobil? Mobil mawon setahun gak diservis, rodane mengsol. Wong wedok babaran ping 7 apa ora mengsol? Mengsol. Sekali-kali wong wedok dijak nyang salon, tapi didelok wong lanang kene kok ireng klewus kabeh. Termasuk lurahe. Nek wong lanange wis klewus ireng, berarti tandane pun sayah ning jaba golek rejeki. Kok kaya kayane ya ora mungkin ngajak garwane tenggone salon. Ya wis Pak, kula punya resep simple tapi gawe wong wedok seneng. Sekali-kali lah istri diajak nyang toko mas. Diajak nyang endi, Bu? Sepisan meneh nyang endi, Bu? Loh, wong wedok ditukokke perhiasan, sing seneng ora mung wong wedok tok. Wong lanang melu seneng. Kenapa? Hari ini 2026 saya yakin sudah tidak ada ibu rumah tangga pakai perhiasan dalam rangka pamer, ndak ada. Karena nopo, ibu rumah tangga punya prinsip perhiasan niku adalah investasi masa depan, tabungan darurat. Betul? Nyatane duwe gelang kadang Pak, Bu, wong wedok kok ono kekurangan dana putane mondok sekolah kuliah. Wong wedok langsung mundut gelang simpenane paringaken karo suami, Pak, kerono digawa nyang toko mas didol sik. Sing penting anak-anak lek kuliah karo mondok iso kerasan. Rapopo Pak, niki pancen kula tuku gelang nggo tabungan. Betul, Bu? Tepuk tangan kanggo wanita seluruh Indonesia. Kuwi nembe gelange. Cincin khitbah ali-ali lamaran. Siji-sijine til kersa didol sik nggo nutup modal usahane suami ben tetep suamine gagah nang ngarepe mertua. Betul? Kulo sing nikah nembe setahun 8 wulan, ali-aline siaman. Ning jangan Anda bertakon kepada yang rumah tangganan sudah belasan hingga puluhan tahun. Wih, pundi Bu, astone diangkat.
Ya Allah. Babar blas ki ora ono ali-aline. Kontal kabeh nyang pegadean. Diangkat drijine, astone. Yalah kowe kriting. Nggo napa? Nggo nutup modal usahane sing lanang, betul Bu? Saiki wis sukses, wis rada lumayan nyarutang, Pak. Gawanen ibuke nyang toko emas boncengke sepeda dugi ning gone toko perhiasan ngucapen bapake karo ibuke, "Ayang Embeb." Alah ayang embeban. Ayang Embeb ti pengantin anyar sing setahun 8 wulan ayang Embeb wis luwes. Pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Yo ana bahasa sing luwih romantis ketimbang ayang Embeb ki ngene, Bu. Biyunge bocah. Alah. Ngomong dhewe pating kerembut aku rasane, Bu. Biyunge bocah, wirana milih arep anting-anting apa suweng. Arep gelang ya ngono milih sing keroncong apa keroncongan. Ali-ali ya ora apa-apa sing sekeong-keong ben pati prentol. Utawa ya gulune kowe ora ketang selamat-lamat, gulune dikalungi. Alah ki wong wadon di ngonoke, Pak, Bu. Rasane seneng banget insyaallah ibu-ibu tekan ngomah langsung udar-udar. Dar-dar sadal, aja salah paham. Ngaji kok pikirane rono-rono. Mulane seorang ibu yang kalau di rumahnya saja walaupun pegawaian rumah sak pirang-pirang tapi suami gawe seneng atine wong wedok, pasti anak-anak pun teng dalem rasane betah. Bahkan bapak ibunya bisa jadi sosok idola bagi anak-anaknya sendiri. Mula menciptakan anak soleh-solehah dimulai dari orang tuanya terlebih dahulu. Contoh kecil, putrane mondok teng pesantren, sae napa mboten, Bu? Sae. Tapi kok bapak ibuke wong tuane lek mbiayani putrane teng pondok dari hasil ngerolasno duit, manak-manakno duit, dari hasil ngerenten-ngerenteno duit. Senajan putrane ning pondok tapi kok dibiayani rejeki kotor, nggih mboten saged mencetak anak soleh-solehah. Karena yang namanya perut niki kok diisi barang kotor, baik sedikit ataupun kathah, weteng padaran badan niki dinafakahi rejeki jangankan haram, yang syubhat saja, sing samar-samar niku ibarat kulit keslomot bara api. Bara api nek cara Cilacap genan kula diwastani bamba. Menawi teng daerah Brebes, Tegal, Pemalang, dugi Pekalongan lek mastani wangwa. Menawi teng daerah Kendal wonten sing mastani wongwo. Menawi teng daerah Temanggung diwastani napa? Mawa. Wawa. M apa W? Wawa. Kok kaya krungu ya? Pernah krungu ki jenenge sapa ya Wawa? Wawa. Wawa. Ya. Wawa, cara mriki Wawa. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, sithik apa meneh kathah ibarat kulit keslomot Wawa. Mesti ana bekase. Mula soleh-solehannya anak niku tergantung tiang sepuhe. Mula kula panjenengan sedaya golek rejeki sing halal, ora kudu akeh. Soale sapa wonge ora kepingin sugih. Jangankan jenengan, jangankan mumpuni, jangankan Mbah Yai, jangankan Pak Camat, jangankan Pak Lurah, wong sing sugih mawon ya kepingin sugih. Esih kepingin sugih, tapi sugih kuwi ora kewajiban. Sugih niku namung bonus. Kula mundhut pangandikanipun Allah yarham almafullah Mbah Kyai Khudori Tegal Rejo Magelang. Zaman akhir begini ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa, cukup dadi wong slamet kuwi bejo. Duwe anak ora kudu ranking 1. Liyane ranking 1, ranking kok putane jenengan mboten ranking, mboten masalah. Sing penting duwe anak sing slamet.
Anak selamat niku kepripun? Cukup ngaji tok niku pun selamat, Bu. Soale napa lare jaman seniki nek ora tongkrongan ya tawuran, nek ora tawuran ya pacaran, nek ora pacaran ya HP-an mawon. Ono jaman seniki anak gelem ngaji tok niku pun selamat. Mula kula jenengan sedaya dadi wong tua pengin duwe anak soleh-solehah, mari kita mulai saking rejeki ingkang halal ingkang bersih ben dipun paringi dzurriah ingkang saged mensyafaati tiang sepuh donya akhirate Allahumma. Sederenge lanjut lagi bahas jatah blonjo sedina 100 ki kurang ya. 300 kakean. Berarti sedina 200 cukup nggih. Dieling-eling tekan kono soale niki kula wau nampi titipan amanah dene TPQ kita Al Hidayah alhamdulillah kuatah sangat santrine 100 orang lebih leres niku alhamdulillah dan TPQ kita selalu harus dimonitoring oleh masyarakat dengan cara apa? Dengan cara kula panjenengan derek dedonga kanthi sae plus ada bebungah kula panjenengan lek maringi kesemangatan TPQ Al Hidayah dengan cara apa? Derek kemaslahatan kanthi sedekah. Kula badhe tanglet, Bu. Bu. Panjenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam nggih sangu arta. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Oh, berarti ana duit lanang ana duit wedok. Ya ora sangu dhewe piye wong jenengan sing nyekel duite kok ora sangu dhewe. Menawi sangu arta, mangke saya harap kotak infak yang lain jangan muter dulu. Tapi disiapkan terlebih dahulu kersane ketoto dan satu kotak infak naik teng panggung mriki. Pak Ketua Panitia Pak Amin, kotak infaknya sudah siap? Nek munggah satu dulu Bu, ya yang nomor 5 enggak apa-apa niki ditandani nomornya. Emang ada berapa kotak kok di nomerin barang? Maga. Niki asistene nyong, walaupun asistene nyong sing nyempluno duite, tapi kan duite nyong. Ya tak kei pirsa sik, bener salah paham. Soalnya aku ya kudu melu sedekah, mengko nek ora sedekah jarene Ustadzah Jarkoni. So ngajar ora iso nglakoni. Sudah dimulai dari saya. Jenengan padha milu persiapan ngrogo dompet. Si orang ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi, mangga dirogoh. Sebentar yang lain jangan muter kotak infaknya, saya arahkan dulu. Rogohlah duit sing paling sae. Duit sae dudu abang, dudu pink, dudu biru, dudu ijo. Tapi duit sae niku mas tatoktum. Duit yang sesuai kemampuan. Mas tatoktum sesuai kemampuan. Kirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Sepedane PCI karo Nmax, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong, kalunge dawane tekan budel. Sedekah kok 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi meneh. Ya duit tetep duit munine, tapi kan mastatoktum sesuai artone pun dicepeng Bu. Sampun, kalau sudah dipegang duitnya diangkat ke atas. Tak absen sih, diangkat ke atas. Si kok ora ketok, 10.000 lumayan, alhamdulillah. 10, 20, 5.000 alhamdulillah, sing digegem 2.000. Mboten napa-napa Mbak, Kang Salewu matur nuwun. Mas tatoktum sesuai kemampuan. Mpun diangkat artone. Tempelaken teng lati bibir. Oh, ora nggo dikunyah, dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sakeluarga sehat walafiat. Lantaran sedekah niki kula sakeluarga enteng ibadah, anake kula saleh-salehah, rezekine lancar, keluargane do seneng maca Quran, iso ngamalke Quran, disafaati Quran, diguyub rukuni tangga, keluargane kula adem ayem tentrem. Artone dicemplungaken. Ngaten nggih Bu.
sing gadah penyakit ya Allah, penyakit niki saking ngarsane jenengan, muga-muga lantaran sedekah niki dadosaken obat kangge kula ndang diangkat sakite, sabare kula dadosaken syafaat, sabare kula dadosaken obat, artone dicemplungaken ngaten nggih. Karena menawi artone niku didongani, berarti ngesuk kok kangge ditasarufaken tepeki, sak bangunan tepekine nganti tekan dina kiamat nderek dedonga sesuai kali hajate panjenengan yang Anda panjatkan pada siang hari ini. Wis pokoknya ndak hajat napa monggo didongane rumiyin. Tapi kotak infake pun siap. Nggih, mangke nek muter sesarengan jenengan pun donga cemplungaken artone. Ngaten nggih, Bu. Nih yang ndongane aja dawa-dawa mesake sing nunggoni kotak infake 5.000 lek ndonga kaya sepur. Ya ora apa-apa, ning ya menyesuaikan. Ngaten nggih, Bu. Monggo kotak infake muter sinambi diiringi rebana kita ndonga sareng-sareng bulan Syakban. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya nggih tetap lanjut. Sedekah infake tetap muter, niki kangge efisien wekdal ngaose nggih dilanjut. Ngaten nggih, Bu. Gusti Allah janji kali panjenengan sedaya in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae ya mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta, mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan mboten arupi yatra malih, tapi dikantos kali Gusti Allah bentuke sehat, sehate walafiah, putra-putri sholih-sholihah, keluargine adem ayem tentrem, rezekine tansah barokah, diguyub rukuni tangga tepalih. Niku gantos saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rezeki kang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Ngaose dilanjut nggih Bu nggih. Wau sampai jam pinten wau nggih? Sampai jam gangsal. Berarti ngajine jam 3 jam temenanan. Masya Allah, berarti jan piyayi bengkal niki geragas ya Bu ya. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Jatah blonjo ibu-ibu sedina 300 kakean 100 kurang, berarti sedina 200.000 nembe cukup. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Betul. Berarti 6 juta kalau ada warga Bengkal dalam 1 bulan pendapatannya kok 5 juta lebih atau mendekati 6 juta niku termasuk kategori wong sugih. Sugih. Berarti umpamane niki kalau camat kan 1 bulan 7 juta ya Bu Camat, itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Nek camat ora tek sentil-sentil melas anu camate putri. Soale nek wong wedok niku rada sensitif, dados ya ngapurane ya Lur. Lurah Pak Lurah asmane sinten nggih Pak Lurah? Dalem Bapak Haji Istianto, Lurah Is. Oh, Lurah Is. Oke. Kula ya ora apal wong aku ora melu nyoblos soale. Ngapunten Lurah Istianto badhe nyuwun izin. Ini agak ranah privasi. Tapi ya masyarakat sedikit boleh tahu lah Pak Lurah. Tadi kan kesepakatan sugih itu belanja harian ping 30 dina sebulan dibandingkan dengan pendapatan bulanan kok iso mencukupi kebutuhan harian, ikut termasuk wong sugih. Lah 200.000 jatah blonjo ibu-ibu sedinten ping 30 dina ki 6 juta diarani sugih. Lah kepala desa kalau di Temanggung maaf ada jatah bengkok napa mboten Lur? Nyong takon lurae, jenengan rasa melu ikut campur, melu bayari ora kok melu ikut campur. Tapi melu urunan ya Bu ya. Ya Allah melu urunan. Dados niki judule kula Kiai urunan. Mesake ya muga-muga nggo sanggup ibadah. Ini di luar jatah bengkok Pak Lurah. Di luar bengkok, kepala desa di Keranggan itu 1 bulan gajinya berapa? Bu Camat pirsa, BPD biasanya tahu, enggak apa-apa ini biar masyarakat tahu. Tadi kan kesepakatan 1 hari jatah ibu belanja 200.000 ping 30 dina 6 juta, diarani sugih. Berarti Pak Kepala Desa 1 bulan gajinya berapa
Bu Camat? 3 juta. 3 juta. 3 juta tok Lur. Ya Allah, 3 juta Bu. Niku mawon ya dadi kepala desa ketoke gagah dadi lurah bono bengkoke mbaran. Ning jenenge proposal sumbangan pirang dina-dina kuwi jan werna-werna Bu sing mbangun masjid, bangun TPK, renovasi langgar, urung gawe TPK, urung masyarakate barang gawe prakondangan, kondangan lurahe. Dadi 3 juta ki bersih mung 1.500.000 nggih Lur. Lurah nggone manggut banter banget Lurah Is. Dadi sewulan Pak Lurah niku gaji bersih mung 1.500.000. Padahal sugih kuwi 1.6 juta, sebulan 6 juta. Berarti kan kudune lurahe sinopo BLT karo PKH. Ning disyukuri Pak Lurah, jan iku tesi mending. Guru honorer sebulan 400.000 Lur. Guru TK sebulan 200.000 wong kula niki ndek TK nang Cilacap. Guru TPK rasa takon. Ayo, jenengan tak tanglet niki, wali santri niki, wali santri. Assalamualaikum. Matur nuwun lho Bu, putra-putri jenengan sudah diamanahkan kepada TPK Al Hidayah. Tepuk tangan sik. Saya mau bertakon. Selama putra-putri jenengan ngaji teng TPK Al Hidayah, nopo orang tuanya akan pada bayar? Gratis? Kebangetan. Gratis ki Bu ya Allah, kecuali bayar mumpuni lara gratis pancen. Mesti wali santri do melu urunan. Yo ngapunten, kalau niki nggih. TPK 1 bulan orang tuanya disuruh bayar infak lah kados niku. Sebulane katakan 15.000 tawi 10.000 sebulan. Murah kenapa murah? Enteng napa enteng? Jelas enteng. Ning kadang-kadang sebulan kon bayar infak 15.000 nunggake 6 bulan. Pantes mawon kepala TPK ini sarung siji-sijine ngepir. Ngelinting mentul-mentul kesok beker motor. Banget ora ada duit gue tuku sarung. Guru TK Bu tenggen kula, saya di Cilacap kebetulan punya TK. Ning ngapunten sangat Pak Yai, Bu Nyai nun sewu, Mbah Yai. TK-nya saya rada unik. Saya ini wong NU. Jenengan ya rasa mawi takon mertuane kula NU-ne kaya ngapa. Saya orang NU tapi nun sewu di Cilacap tanah kelahiran saya, TK-nya saya TK Aisyah. Gara-garanya begini. Kula niku diparingi wasiat kali gurune kula, Allahyarham al-mahfulah Mbah Kyai Marzuki. Moro sepuh gurune kula ingkang sakniki ingkang alumni bolong. Gurune kula, Pak Yai. Dan ternyata Allahyarham al-mahfulah Mbah Kyai Marzuki pas tesis sugenge mucali kula niku ngendikan, mumpuni aku seneng cah-cah do ngaji ning masjid. Tapi semoyo tambah akeh kok lare-lare ki tambah penjorangan. Kadang menyak telek langsung munggah masjid. Ana sing nguyu ra cewek barangan kaya kayane ya. Ya seneng cacat do ngaji tapi ya kok mesake ya anu pengurus masjid. Sesuk nek kowe duwe duit ya gawe gubukan, gawe gotakan mumpuni nggo cah-cah do ngaji. Tak nggih teng kula. Lah 2014 saya pulang dari Indosiar, alhamdulillah kula juara. Mbok jenengan badhe pirsa sedikit flashback. Kula niki mbiyen teng Indosiar 2 kali, 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi, satu-satunya dai yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer karo wong Bengkal. Ning mangapunten, justru gelar juara niku berat sangat. Sing akhirnya kula wangsul saking Indosiar, kula pancing ngumpul-ngumpulaken harta saking Bisaro, kula tumbas tanah. Sak tanah kula tumbas, wiyar niku. Langsung kula bangun kiambek. Kesalahan saya satu Pak Lurah, Pak Yai, Pak Kepala TPK ataupun yayasan. Jebule kesalahan saya adalah bangun dhewe ning tanahe dhewe
Jebule bareng wis dadi masyarakat ngucap ya rono panggoni dhewe ngono. Salan saya. Niate kula jane sae. Bangun dhewe tanpa sepeser pun saya mengikut sertakan masyarakat ben masyarakat boten kebebanaken ngaten niku lho Bu. Ning entakah saya yang salah ataupun masyarakate sing pripun kula nggih boten ngertos ning pun kula pasrahaken monggo lah. Niki TPK digulawentah monggo. Ning sempet ada sengketa yang macem-macem, akhirnya wis lah dikosongaken mawon ketimbang malah ribut ing masyarakat. Bareng akhirnya kula joraken mawon, saya pasrahkan ke ranting NU wekdal niku. Kula di tengah-tengahi lah niki Pak Kiai, ben kersane niki rada padang jalan masa depane TPK. Tapi sing akhirnya wekdal niku mungkin ranting NU nggen kula tesih saweg sibuk kados wekdal niku. Akhirnya ya wis lah kula joraken mawon karena tidak terlalu direspon dari saya. Akhirnya datanglah Muhammadiyah tenggene gubuke kula, kebetulan yang datang malah Aisyah. Aisyah niku lek ngendikan ngeten, Mbak mumpuni kula mireng niki gedung jenengan kok dipasrahke teng masyarakat. Kami TK Aisyah itu kebanyakan murid dan kurang gedung. Bolehkah kami pinjam? Bahasane pinjam pancen. Pinjam gedung jenengan kula tak mbayari listrike mboten napa-napa. Karena kebetulan kula niki wong NU kabeh nggih kula sekedap tak musyawarah. Setelah saya musyawarah, saya sampaikan hasilnya kepada Aisyah. Ngapunten Bu Aisyah, saya ini sekeluarga gel wong NU. Kampung kami 99,9% NU kabeh. Yang LDII cuma satu keluarga. Sehingga kalau ngapunten panjenengan badhe menempati TK ini untuk jadi Aisyah, boleh, tapi saya mengajukan syarat. Kalau TK-nya jadi gedung Aisyah, tapi saya nyuwun gurune tetap dari muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU. Saya ngucap ngaten, syaratnya berat niku. Saya pikir ben Aisyah mundur ngaten wong syaratnya berat. Tapi ternyata malah Aisyah maju banter banget nih lek maju. Mboten napa-napa Mbak mumpuni. Niku malah saya, bisane saya wong syaratnya berat kok saya. Saya niku Mbak mumpuni. Justru nek tekane Aisyah tapi gurunya muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU, ini adalah kolaborasi antara NU dan Muhammadiyah. Akhirnya alhamdulillah niki pun 6 tahun kula meluluskan TK Aisyah tapi gurune muslimat dan ajarannya adalah pelajaran NU. Oh ya tepuk tangan sik. Makasih. Aku dikeploki kaya nglepeki dara rasane. Sehingga akhirnya kula nyuntungane mawon kersane istiqomah di mana nggen kula nggih Muhammadiyahnya juga radi kuat dan rada gede sehingga kula pikir ya wis lah sing penting tidak mawi macem-macem lan ora mawi dadak ikut campur tapi alhamdulillah udah 6 tahun iki berjalan. Ya muga-muga istiqomah kabeh Allahumma. Dan saya tahu sendiri ternyata guru TK niku mung 200.000 per bulan, Bu. Dan saya pernah diundang ceramah untuk nyeramai bocah TK. Ya Allah Bu, angel banget. Nyeramai bocah TK. Nembe salam ki bocah pating pecicil banget, yakin tenanan Bu. Bocah pating pecicil. Ono sing jambak-jambakan rebutan wadah wedang. Ono sing salto kok karo kayang jajal Bu. Ya aku terus ngucap karo gurune, Bu Guru. Pripun kula badhe ceramah coba bocah pating pecicil ngene kok ceramai. Ki larene dikondusifkan dulu, akhirnya gurune maju tengah jenge kula ambil alih keadaan. Anak-anak dengarkan ibu ya, sikap anak soleh, dep bocah meneng kabeh Bu. Lah kula terus batin, pawange iki. Bayangaken Bu, ngurusi bocah TK ki angel. Sanakal-nakale bocah SD, bocah SMP, tes iso bedakaken ndi salah ndi bener. Lah TK sekolah niku pipis sing nyawak ya gurune. Rewel sing ngeneng-ngenengi gurune. Larane belajar disiplin pun dengan penuh kasih sayang gurune sing mucali. Nggih to, Bu? Kok sewulan 200.000? Sewulan ora sedina. Sewulan 200.000. Tukang cuci omprenge MBG 3 juta, Bu. Kami tidak membenci karyawan MBG sama sekali tidak. Wong padha-padha golek nafkah kok.
Hanya negara kita niki sakit, Bu. Jujur mawon ya. Niki guru-guru di seluruh Indonesia diecek karo hal demikian. Kula mau tersinggung ya, walaupun saya bukan guru. Kula tersinggung, kula loro ati. DPR RI sebulan 10 juta, arep nggo ngapa? Bareng-bareng. Guru honorer sebulan 200.000, DPR RI 1 bulan 10 juta, arep nggo ngapa? Lurah sebulan 3 juta, DPR RI bayar kos-kosane tok, tunjangan kos-kosan sebulan 50 juta, kos-kosan kaya ngap. Giliran kok samang kudu ngerti bahasa nenyong kok. Samang. Saestu kami guru-guru niku mboten jengkel, mboten kalih tukang MBG niku njur sengit niku mboten. Ning saestu perbandingannya niku jauh. Guru honorer iso dadi P3K, iso dadi PNS, ning sertifikasine dangu. Bayangno Bu, kita lulus SMA nembe iso nyicipi, ternyata nek ora mangkat gasik ning omah bisa karo leyeh-leyeh. Lho guru niku kawit sekolah nanti dadi guru meneh, setengah 7 mangkate gasik terus Bu. Bayangkan. Lho kok kawit mbiyen ora ana perubahan, gaji mung sebulan 400.000. Kami tidak aku lagi ceramah ngene orang jengkel Ibu Camat, ora Bu Camat aja melu jengkel jenengan. Mengko protes lah. Indonesia niki sedang tidak baik-baik saja kalau guru honorer seorang guru kok bayarannya 400.000, sedangkan tukang asah-asah ompreng MBG kok 3 juta. Durung sing duwe SPP gene, durung ahli gisine per wulan 7 juta. Lah niki rebanane tek sawer sik nih. Esuh nyong dadi nyawer sik niki. Ben ora jengkel aku nih. Kami sambi. Oh ya, tukang sound system Lho tukang sound system niku penting. Lah kula niki nek pengajian nek ora diringi rebana ora masalah, karena maca sholawat diringi atau tidak diringi alat rebana tidak mengurangi esensine maca sholawat. Tapi nek pengajian ora di nganggo sound system, jajan nek sound systeme kok jengkel pateni apa ora karo dadi dadi plahoro nek nggo tuku udutnya. Sami-sami, lek nampane ngene apik tenan. Karo matur-matur nuwun rasa repot-repot tapi ditampani. Tuku rokok tok Mas Sithik. Soale napa ngapunten jaman saiki golek duit niku angel tenan Bu saestu. Lho jenengan duwe suami ora usah dituntut gantenge kaya lurah is kira usah. Duwe suami ya Bu sing penting gelem golek sing halal. Duwe suami walaupun cilik ireng metekel. Cilik ireng metekel ora masalah. Sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wedok ora main plak lan gelem tolabul halal. Kan miki wis ngomong aku golek sing halal kok tolabul ngelmu. Tolabul halal, tolabul ngilmi nang arep dhewe banter salah. Duwe suami sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ora main plak lan gelem tolabul halal niku pun cukup. Zaman saiki pun ndek bojo kok ganteng sithik nyekel duit ala metu ngomong malah tukmis. Ngertos tukmis jenengan? Tukmis ki gampang demenan. Ketemu kanca wedok demen, ketemu bojone wong demen, iki jenenge tukmis. Nek dadi duwe suami walaupun cilik ireng metekel ingu bae ora apa-apa. Golek sing halal jangkep salat 5 waktu wis cukup. Amin Allahumma. Wis ora apa-apa matur nuwun. Sik tekan apa mau ya lagi bahasa pagi mangkel aku selemo ke. Apa ya? Napa? Ayah. Mulane Bapak Ibu ngaji karo sinten kemawon aja banding-bandingke. Jangankan Ustaz TPQ, jangankan Mbah Yai, Pak Yai, Pak Kaum, pirsa Pak Kaum.
Nek cara Cilacap ngen kula sing tukang ngurusi mayit kuwi diwastani kayim. Niku ya oleh bengkok barang nek tenggen kula. Lah menawi teng daerah Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang nyebute lebe. Lebe. Nek cara Jawa Timuran nyebute mudin. Nek cara mriki nyebute Pak Kaum. Pak Kaum ya aja disepelekke. Minimal kaum niku pernah ngaji. Jajal nek Pak Kaum enggak pernah nyantri. Bungkus mayit dadi kaya mbuntel arem-arem piye jajal. Ngaji niku aurat, mula ngaji ki ganjarane paling gede. Soale ngaji niku ngatur jiwa dandani ati. Minimal ngerti tatanan urip ning alam dunya niki. Sampai Imam Al-Ghazali dawuh tenggene kitab Al-Ihya Ulumuddin, la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ana asune. Maaf ya, rada kasar kula lek matur. Padahal ana cah-cah cilik. Basa alus ben ora terlalu ngucap kotor, bahasa aluse asu napa nggih? Segawon. Nek mbasake lare ya mbaung utawi guguk nggih. Nek cara nggen kula Cilacap dog. Dog. Lah kan Cilacap orang barat. Nek cara basa Indonesiane anjing. Nek cara basa Jepang niku kirek. Basa Jepang niku la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ono asune. Maaf ngapunten, ini bukan makna lafzi, tapi niki makna maknawi. Yang ternyata rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali itu bukan rumah bentuk gedung bangunan, tembok utawi kayu, tapi rumah sing dimaksud Imam Al-Ghazali manaih kula jenengan atine menungso. Jadi malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam atine menungso kalau atine menungso tesi ono nafsu asune. Napa niku sifat asu? Maaf ya, senajis-najise asu. Jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulune tok niku pun mengandung najis. Tapi nun sewu, sak najis-najise asu si bisa disuceni nganggo 7 basuhan air yang salah satunya adalah dicampur tanah. Saged dicampur tanah teng basuhan kepinten mawon, tapi jangan di basuhan yang terakhir. Nggih niku di antara 1 sampai basuhan yang ke-6. Sak najis-najise asu si bisa dibersih. Tapi najise atine menungso paling angel lek dibersih. Kula ulang. Sak najis-najise asu si bisa disuceni. Tapi najise atine menungso karep karo apa lek nyuceni? Napa niku najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucreng, jelantir, kaya upil kudanil. Tepuk tangan sih. Ngomong ngono kuwi angel kuwi. Lek ngeracik 3 dina 3 wengi ora merem lek ngapalke meneh. Mula atine menungso lek ana najis asune lek dibersih kuwi salah satune karo ngaji, ngatur jiwa dandani ati. Mula nek manahe wong tuane pun ikhlas, mesti lek didik putra-putrine titipaken pondok, titipaken teng TPQ, mesti putra-putri lek ngaji yo kepenak. Mergo napa? Wong tuane atine wis disuceni rumiyin. Mula kadang-kadang ya ana bocah kok wis kon ngaji, kon mondok, tapi kok cerdase kurang ora kaya sing liya-liyane. Mungkin wong tuane kurang nirakati. Yo anak ngaji wis sae, tapi kudu ditirakati. Wong anake yo berjuang. Apalan kataman ki susah lho, Bu. Mesti karo mlaku yo umik-umik ngapalke. Karo dolanan yo karo ngapalke, arep mapan turu ngapalke. Berat jenenge ngaji. Wau kan kula matur jajal gawe TPQ khusus gadis-gadis lansia. Wapalan ki angel, harus punya otak yang cerdas, mampu meluangkan waktu sing kudune nggo dolanan, akhire do nggo pada apalan ngaji. Mula wong tuane kudu kersa nirakati. Pertama, ditirakati poso. Dina laire minimal, Bu. Syukur ibuke poso Senin Kemis.
Badhe poso Dawud nggih monggo ning nyuwun ijazah kali Pak Yai Bu Nyai wong kagungan suami mbok bilih berat poso Dawud ya poso Ayamul Bid monggo arep ngrowot nggih silahkan wong Temanggung Magelang ahline ngrowot ahli tirakat ahli riyadhah monggo utawi panjenengan sing kirane kok rada berat poso ngrowot silakan muasani dina laire anak cara Cilacap poso weton mriki wonten poso weton diwastani poso napa? Sami. Sakniki pun jarang Bu tiyang poso weton. Soale nek ana wong poso weton ditakoni, "Apa ana dalile?" Poso weton. Mboten wonten dalile pancenan. Tapi Kanjeng Nabi poso sunah Senin Kemis, diantaranya Kanjeng Nabi menghormati dinten mijilipun nggih niku dinten Senin. Lah napa malih jenengan seorang ibu muasani putrane, dongan langsung tembus langit pitu paling caket karo Gusti Allah. Dadi seorang ibu sing seneng poso aja mangan bae anu dikunyah mawon ra apa-apa. Ya Allah aku jadi ra penak lagi makan berondong langsung mingkem ra apa-apa. Dadi ra penak lanjutaken mawon mboten napa-napa Bu Sartina ya Allah. Wong niki dudu dinten Senin ora poso ora apa-apa mbok Senin Kemis dinten Ahad dahar mboten napa-napa. Aduh dadi ra kepenak lah. Seorang ibu seneng poso mumpuni sampean ki wong enom perintah-perintah barangan ki saru. Aku arep muasani anak piye anake kula 10 kok ya puasani kabeh. Kirane kok tirakat poso mboten kiat amargi putrane kathah jenengan kepingin adil ya wis ditirakati sedekah. Nyang masjid nyangking 5.000 cemplungake teng kotak amal. Ya ana sing weruh mbok ana sing weruh wong jenengan niate nirakati putrane nek cara ngendikane Kanjeng Nabi niku diwastani ikhfaus sedekah. Sedekah diam-diam ki termasuk celengane swarga. Nyang cah yatim nyangking 20.000 titipaken karo cah yatim. Ora ana sing ngerti ora apa-apa sekedar munggo jajan aja mumu haram tok diniati ya Allah lataran sedekah niki muga-muga anake kula sing lagi padha ning pondok iso krasan, ning pondok ilmune manfaat, sing lagi kerja ya rezekine halal, nyambut gawene kepenak, ditirakati sedekah. Duit ora duwe, poso ora kuat, isone tirakat napa? Tirakat donga. Salat tahajud, qiyamul lail monggo. Qiyamul lail kok mboten biasa saged wungu, silakan mados qiyamul lail cadangan. Napa niku qiyamul lail cadangan dari maghrib sampai isya niku diwastani qiyamul lail cadangan. Mbok bilih mpun biasa melek wengi, tapi ndilalah kok kondur konjalan radi saya. Kuatos mbok bilih mboten wungu. Amangka silakan lebar maghrib tekan isya arep mujahadah lebar maghrib ya ora apa-apa. Sing penting rada banter lek ngucap dongane mujahadah, salat taubat, salat hajat, lanjut mujahadahan monggo. Mujahadah kok ora dikedawan, ora iso dhewean, ya silakan diganti karo tirakat donga Fatihah nggih putrane. Sebut asmane binti sinten, hadiahi Fatihah setiap lare setunggal 40 ji. Berarti nek bocah papat 40 sijian, hooh. 40 jiping papat ki ora ana setengah jam, paling ya 2 jam setengah lah ngono kuwi. 40 ji ora kuat ya ping 21, ping 21 ora mampu ya ping 11, ping 11 ora mampu ya ping 7 lah ora apa-apa. Ping 7 ora kober ya ping 3 lah ngono. Ping 3 ora mampu ya karep-karepmu anakmu. Mosok iya. Donga Fatihah tok kok ya ora kober sebut binti sinten. Kok esi nakal mon padahal wis ditirakati. Jenenge lare kan kadang-kadang ngoten Bu. Napa malih ting pondok mboten namung nakal, kadang dinakali. Hati-hati Bu sakniki nun sewu kadang nek nang omah kalem banget. Jebule ning kono-kono ning gone sekolah malah nakali anake wong. Ya perlu ditirakati anak-anak ngoten. Kejadian iki tanggane kula.
Teng Cilacap teng Menayu. Teng Cilacap niku tanggane kula lare kelas 3 SD. Ternyata selama 3 tahun baru ketahuan piyambake niki dibully. Dibully dengan cara setiap mangkat sekolah sangune duit nggo jajan ki dijaluki karo geng kanca-kancane sing nakal. Dan ternyata mboten wantun matur karo wong tuane. Akhirnya dhek ora pernah jajan, Bu. Mula nek ngomah ki mangane akeh. Larane gendut niku. Ning jebule karena gendute niku sering dibuli. Duite jajan dijaluk. Satu ketika barang artone pun dijaluk niku sangu duit, dijaluki meneh. Ora ana duit, akhirnya si anak nyolong duite wong tuane. Anak sing dibuli niku nyolong duite wong tuane. Lah wong tuane niku pengusaha truk ngungsungi ngangkuti pasir. Bapake lagi nyelengi nggih tumbas truk malih. Wong jenenge truk muatan iki gampang rusak. Apa malih ingkang hidrolik niku gampang rusak. Akhirnya badhe tumbas truk malih. Lagi nyelengi nabung, wong tuane niku mboten ngertos nek anake niku sing mundhut. Tapi ternyata artone bareng ajeng nggih mbayar truk niku setiap gepokan 1 juta niku kelong 200, 300, 300. Akhirnya bapake bingung, saben artone niku disimpen tenggene lemantun mesti kurang terus. Akhirnya saking ngenese wis dikunci rapi yo tetep ilang mawon, bapake gawe story teng WhatsApp. Jan, arep nggo usaha kok duit ilang terus jajal ki ngaku tuyule sapa. Rame wingi desane kula niku dikira ana sing ngingu tuyul, Bu. Soale ana sing balesi, "Hooh, duite kula ya ilang." Ngaten niku. Rame akhirnya do takon karo Mbah Yai sampai teng selapanan acara rutinan teng masjid bahas masalah tuyul. Masalah ngaji sugih. Jebule satu ketika wong tuane kuwi pinter. Artone niku disimpen tenggene lemari biasa ning dipasanglah kamera. Ternyata sing mundhut niku anake dhewe. Ya tuyule kuwi anake dhewe. Akhire anake diinterogasi, "Kok iso kowe? Wis ping pira bae kowe lek mundhut?" Akhire diceritake wong niku pancen wis kepentok. Sing akhire si anak niki memang pun boten purun sekolah malih. Sing akhire anaknya pindah teng sekolah yang lain dan ada efek jerahnya. Nggih niku si anak-anak tukang bully niki juga pindah sekolah sedanten pisah ben boten damel-damel kisruh malih ngaten niku. Jaman seniki kenakalan remaja luar biasa Bapak Ibu saestu. Mula anak-anak nek secara fikih yang namanya privasi anak niku adalah kamarnya ketika si anak niku pun balik. Dados nek larem pun balik niku wajib dipun pisah kamare saka tiyang sepuh. Dan ketika orang tuanya badhe masuk teng kamare si anak wajib ketok pintu. Karena anak punya badan sendiri wis duwe rasa isin. Dadi niku kamar privasinya anak. Tapi HP anak kita bukan privasi. Niku kudu dicek loh Bu kali panjenengan. Ojo sampai kita wong tuh dipinteri karo anak. Zaman saniki anak nakale luar biasa. Bocah SDB saniki wani pacar-pacaran kok. SD Bu durung nikahan ngundangi ayah karo bunda jajal. Wingi teng Banjarnegara sing rame. Cah 15 tahun tes SMA, maaf ya, hamil di luar nikah. Ternyata selama kehamilan mungkin sudah melakukan cara untuk aborsi, untuk ngedalke niku bayi. Tapi kersane Gusti Allah si bayi kuat banget, jur dino-dino akhirnya dibentingi. Bisa dibentingi, dikenditi nih kok, stageni. Tapi ternyata si kandungan niki tambah kuat koyo kayak malah pas di stageni nih wow. Bareng pun 9 bulan pun HPL si anak kontraksi niku pas lagi jam pelajaran sekolah. Sing akhirnya pamit badhe teng toilet kamar mandi. Bayangno, toilet WC sekolah paling gedene 2 kali 1 meter nggo ngentut be suarane mantul. Ki nggo andon persalinan babaran. Babaran dhewe tanpa tenaga medis, tanpa alat medis, babaran kiambek. Tapi maaf saya cerita bukan untuk ditiru, niku pelajaran wong tua kabeh. Ternyata bareng si bayi lahir koyo kayane nangis, tapi ngerti ki bayi arep nangis karo mae sing 15 tahun, maaf ya, si bayi niku tutuke dibingkem kali gulune ditekek.
Bareng pun lemes, kirane pun lemes dilepas niku karo mae sing 15 tahun. Bareng bayine sudah tidak berdaya tapi masih hidup kemungkinan niku. Njur akhir ana plafon teng nginggil niku bolong. Si bayi diuncalke tenggene lebete bolongan plafon. Konangan niku setelah 3 hari office boy cleaning service sekolah niku meriksani ada rembesan cairan dari atas. 15 tahun, Bu. Kok ngerti-ngertine cara lek nglebokke ngono kuwi. Ki guyu-guyu apa? Saya yang nikah 1 tahun 8 bulan masih sangat lugu dan polos begini. Yang saya hermankan 15 tahun, Bu. Kok duwe otak kriminal. Dan kok iso-isane ya mesti nek wong zina hamile niku babarane kepenak. Niku sing dadi pertanyaan. Ternyata Imam Al-Ghazali pernah ngendikaaken seorang wanita yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah maka kehamilannya niku diwastani tirakat, metenge tok tirakat niku. Dan ketika seorang perempuan babaran, rasa sakitnya niku luar biasa Pak Lurah Is. Ya kudu ngerti wong lanang ki. Jenenge wong babaran Pak Lurah, weteng munyel-munyel gegere bengkek kaya rasane balung ki tugel-tugel kabeh rasane Lur. Wong aku wis pernah nyicipi. Kula nyicipi niku pas pernikahan umur 3 bulan alhamdulillah kula niku diparingi rezeki anak, tapi si anak niki baru 4 bulan teng kandutan, ternyata pancen dereng rezekine kula si anak niki gugupen metu. Nggih nek cara Cilacap keluron. Lah kula niku keluron ning badane kula sehat sampai dokter teng rumah sakit Karyadi niku matur, wah metabolismine ibune niki jan kuat banget ki. Akhirnya tidak boleh dioperasi wong niki kehamilan pertama karena niku memang dicek si bayi niku tidak ada detak jantungnya lagi. Jadi akhirnya saya harus diinduksi babaran normal ning durung HPL. Diinduksi 6 dinten kula. Nganggo dalan dhuwur ya dalan ngisor ki. 6 dinten Bu ya Allah sakitnya luar biasa jarene dokter ki nek induksi sakitnya niku 2 kali lipate wong babaran normal. Ya tapi tak cicipi kuwi tirakate wong wedok ki ning endi-endi luar biasa tepuk tangan sik. Nggo wanita seluruh Indonesia dan dunia ngalam dunya niki kuwi bapak-bapak jodoh wani-wani karo wong wedok nggih Bu nggih. Mula niku ngapunten ingkang kathah sing akhirnya wis pernah nyicipi rasane diinduksi babaran ki sakitnya sing bener-bener luar biasa. Tirakate wong wedok niku top marko top. Mulut zaman saniki kula pernah maca niku tenggene konten-konten bahwa seorang ibu rumah tangga wajib mencintai dirinya sendiri. Yo memang harus. Kita niki wajib menjaga keselamatan diri kita masing-masing niku kewajiban. Tapi wong wedok, ibu rumah tangga masak gereh umpama kok ana sing gosong, sing waras-waras diparingaken anak karo swamine, ibuke trimo mangan sing gosong. Nggih mboten? Maaf ya, itu bukan praktek dari tidak mencintai diri sendiri, bukan. Niki bentuk tirakate seorang ibu. Niku namanya tirakat, mungkin tidak ada orang yang tahu. Menurut kajian ilmiah mungkin niku yo kurang sehat. Tapi niki terkadang karo ibu diniati ben ora apa-apa. Anakku mangan sing enak, aku sing tak trimo gosongane ora apa-apa, trimo remehane ora apa-apa. Sing penting anakku do pinter-pinter ngajine. Dalam rangka tirakate ibu, ben si anak niki ana ikatan batin karo wong tuane. Nggih to, Bu? Jurung meleh babaran. Manawi seorang ibu rumah tangga baperan kroso sakit yang luar biasa. Kata Imam Al-Ghazali, niku memang dalam rangka ngguguraken dosa-dosane menjadi seorang ibu. Keren apa keren? Mula dadi istri kuwi sing seneng metengan. Wong aku ya ketagihan padha-padha lara. Aku ya malah cita-citane kepingin ping 12 malah. Lek duwe anak kepingine 11 niki nembe siji, tesi kurang 11 Allahumma. Tapi bagi wanita yang berbuat zina, hamil di luar nikah mesti babarane kepenak. Kepenak niku bukan tidak merasa sakit.
Kepenak niku tanpa bantuan alat medis, tanpa tenaga medis iso babaran normal kiambek. Bukan karena dia nggak ngerasa sakit, tapi jebule niku azab. Jadi kepenak niku adalah azab saking ngarsane Gusti Allah, hukuman kanggo wong wedok iku. Mulane biasane lebar babaran terus tega menghilangkan nyawa si bayi lan sak piturute gawe kriminal. Niku azab saking ngarsane Gusti. Jaga anak lanang, jaga anak wedok podo-podo angele. Mulane putrane pun kersa mondok, pun sekolah. Bapak ibune kersa nirakati putra-putrine ben ngilmune tambah manfaat dadi laris sing miguna Allahumma. Ai nggih wis disawer ya pengertian alhamdulillah. Nek ora disawer wis disawer kok ora ditabu jenenge ya mangan gaji buta niku jenenge ngono. Lek solawatan campur sari barang, mantune Kiai Usman Ridho ya ngono kuwi kan. Ya Allah, mantune Pak Kiai Usman Ridho jebule lenjeh kemenyek ngene iki modele ya Bu ya, mentel banget. Ya pancen wis dasare ngene iki jane wis diomongi karo bojone kula. Rencang kakunge kula. Wong awake dhewe maring awake dhewe ya ora garwa, ora pas. Mosok gawake dhewe garwane kula ki ra pas. Nek kanggo awake dhewe ya rencang kagunge kula. Tapi ya semak napa nggih mriki? Semak apa simak? Semak. Semahe kula ngaten niku. Ibarate nek ngucap mari awake dhewe garwane kula niku ya padha bae kula dahar. Kuwi padha bae kula dahar kuwi. Kula tak pamit kondur minamargi badhe dahar. Lah, ora pas banget kuwi. Nek nggo awake dhewe ya rencang kagunge kula, simahe kula. Amit bojone kula wis ngucap pancen teng kula. Ana aja lenjeh-lenjeh. Tapi ya piye meneh nek ora lenjeh ora oleh akeh. Akeh jamaah maksudnya ngono kuwi. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Dados seorang ibu apa meleh bapak ken seneng tirakat kanggo putra putrine. Wis ditirakati kok bocah nakal mawon. Ayo kita cek meleh. Oh, mbok bilih kuwi bocah durung diakikoh. Jenenge kemampuane wong kan beda-beda. Ana wong tuane sugih, bapake pengusaha, istrinya bidan. Wis nikah puluhan tahun durung dipun paringi putra. Padahal wis mampu toh secara rezeki bondo. Tapi ono maaf, si miskin si melarat balangi sempak tok meteng. Berarti rezeki ora mung bondo. Nggih to, Bu? Kula ora seneng nganggo bahasa ngeten iki. Menekan populasi, nggih niku jumlah warga Indonesia kan wis saking akeh, Bu. Kita ranking 4 di dunia penduduk terpadat ning alam dunia. Wis padet banget Bu ya Allah. Ngentut be mantul nyatane yang kene. Lah sing akhirnya ada bahasa dari anak-anak Gen Z, Gen Alpha. Ngertos Gen Z, Gen Alpha jenengan? Saya ini yang kelahiran 95 niku diwastani Gen milenial. Orang yang kelahiran tahun 90-an itu Gen milenial. Lah orang yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran 2021 namanya Gen Alpha. Lan jenengan sing kelahiran tahun 2000 mboten 2000 tahun sewidak, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Orang ngece fakta. Lah engke lho dadi jenengan sing kelahiran tahun purbakala kok hidup di tahun 2026 ya aja rewel-rewel amat lah, menyesuaikan dengan keadaan. Ada Gen Z, Gen Alpha itu punya prinsip jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ini kalimat yang benar tapi salah. Benernya napa? Menekan populasi ben ora nono wong tua mentelantarkan anak. Bener, tapi salah menurut saya. Apa dikirane miskin gue orang duwe rezeki. Di antaranya wau kula ngucap rada kasar. Wong melarat balangi sempak tok meteng. Tapi sing sugih pengusaha nikah puluhan tahun durung diparingi anak. Nyatane rezeki kuwi Gusti Allah maringi karo kabeh menungsane. Ning kalau miskin secara harta
kok ora pareng duwe anak. Kula tersinggung, kula niki alumni wong melarat. Saya katakan alumni ya, kula bersyukur sakniki wis makmur alhamdulillah. Kula kelahiran 95, hidup di tahun 2000-an biyen. Niku kula nyicipi jenenge mangan daging ayam kira nibani setahun sepisan. Mangan daging ayam ngenteni bapake balik bancaan saka nggone tanggane. Balik kepungan gawa ayam ingkung. Nek tenggen kula ayam ingkung sak geluntung dibagi wong sak dusun. Nah setiap bandulan berkat sak sewir. Sak sewir lah dibagi bocah 5. Ya musat kutil-kutil. Ya ora masalah ngaku kepengin nyicipi daging ayam. Tak enteni bapake mulih saka bancaan. Ya Allah lek ngenteni karo nyakel piring seng. Jenengan kengetan piring seng. Cara mriki diwastani piring napa? A piring black. Black napa black? A black. Bapake wangsul saka bancaan kula nyekel piring black sing bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Kula niki jamani mulai iso cerita karo jenengan. Bareng bapake mulih ya Allah, daging sak suwir dibagi cah 5. Kula anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Sak kutil-kutil lek nampa. Segane mlebu cangkem dikunyah, ayame tulo lambe tul. Segane mlebu meneh ayame tulo tul, tal-tul segane entek ayame utuh. Sak kutil, ya ora apa-apa penting nyicipi daging ayam. Barang tak kunyah kanyal aku batin ku rantek-entek jebule bakaran plastike. Saya alumni wong melarat iso cerita karo jenengan. Pulang sekolah, yang lain les renang, kula angon wedhus. Wedhuse kula 43 lanang kabeh sing wedok mung aku tok. Ki 43 wedhus dudu wedhuse kula nek cara Cilacap maro. Sami kali mriki. Dalem nglado. Nggado. Oh. Nggado. Berarti aku karo maratuwa aku berarti nggado bojoku ya. Lah kan sing gedhekke Bapak Mara Sepuh. Ning sing ngundang sayang aku. Gado berarti aku. Ya. Kula gado dados sanes mendone kula ning mendone tangga. Sanes wedhuse kula mung angon. Bali sekolah niku mesti kula angon wedhus. Liyane doles renang, dolanan. Kula angon wedhus karo nyangking tremos es buteng lengene kula mriki. Karo nggawa tremos es lilin, kula sadean es. Kula iso crita karo jenengan. Jenengan mriksani kula kan saniki ketok gagah cah wedok nyekel mik. Ceramah mangap-mangap bali diamplopi. Kepenak wong kantun meriksani. Lah untuk iso nyekel mik niki Bu, untuk belajar niku kawit alit kula. Jenengan tesi sare kula wis melek. Jenengan pun sare kula tesi melek. Dino-dino lek latihan ceramah niku gebyakno meja no wedang siramaken raine kula. Bapake kula niku Kaki Arwanto. Bapake kula. Sakniki sing panen ya Mara Sepuh kula. Berarti Kiai Usman Ridho jan ki ampuh dongane ki uli aku. Wong sing latih ceramah bapake kula. Lah sakniki sing panen mertuane kula. Guyonan-guyonan. Sehingga kula nek mikir bahwa nek bahasa jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Kayake aku ya ora iso dadi tukang ceramah ngeten iki. Berarti saya tidak diberi kesempatan untuk latihan ceramah mbiyen. Karena pas latihan ceramah bapak kula mung tukang ngarit. Coba nek wong miskin tidak diberi panggung. Kan karena saya miskin diberi panggung. Sehingga hari ini kula saged nerusaken perjuangannya almarhum gurune kula, nggih perjuangan bapake kula. Maka kalimat jangan punya anak dulu kalau keadaan masih miskin, kalimat salah. Kalau ingin menekan populasi, pakailah kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Soalnya maaf ya, hari ini orang yang umur 30 tahun ke atas yang sudah mapan harusnya untuk menikah, takut menikah. Sakniki 2026 adalah dekade paling buruk
masa pernikahan tidak ada usia 30 tahun ingin menikah. Sampai KUA damel iming-iming kalau nikah gratis ini itu dan lain-lain. Saking tidak adanya orang kepingin nikah 2026 nih. Padahal 30 tahun ke atas wis duwe kerjaan dewek mapan umure tapi takut menikah. Kenapa takut menikah? Karena banyaknya konten-konten perselingkuhan, konten-konten rumah tangga ancur digawe story WhatsApp sak piturute teng Facebook. Contoh ono film perselingkuhan kok judulnya Ipar Adalah. Jenengan biapal kuwi ya. Aku wegah nonton, ora level aku nonton model ngono iki. Walaupun keluarga kita yang tadinya adem-adem saja, nek nonton ngono ki psikis kita ikut terguncang loh Bu. Yang tadinya ayem-ayem tapi karena nonton hal demikian akhirnya kan menimbulkan kecurigaan kepada adik sendiri, kepada ipar sendiri sak piturute niku. Mulane maaf ngapunten ingkang kathah, hari ini konten-konten perselingkuhan karena zaman akhir memang tidak ada orang yang punya inisiatif untuk wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Lah sakniki apa ora ana berita masalah ora selingkuh. Selingkuh kabeh ana inaroh, ana julik. Alah Gusti Allah, jan. Mulan jaminten. Ora rampung-rampung. Dan itu kan menimbulkan jaminten. Menimbulkan ketakutan di anak-anak 30 tahun ke atas. Ndak mau pada menikah akhirnya. Sing akhirnya sing wis tua-tua mapan umurnya takut menikah karena adanya konten zaman sekarang. Sing cilik-cilik 11 tahun lagi geminjale. Do penasaran kepingin pacaran akhirnya jaran-jaranan. Akhirnya wong tuane ngucap lah ketimbang maksiat pacaran mending tak nikahaken. Padahal umur saja belum mencukupi, pendidikan saja belum tercakup. Jangankan ngurus anak wong ngurus awake dhewe berabecus kok dinikahaken. Akhirnya terjadilah ketimpangan sosial sebab orang tuanya belum cukup umur tapi sudah berumah tangga. Niku masalahnya teng mriku. Mulon jogo anak lanang jogo anak wedok podo-podo angele adanya di desa TPQ Madrasah niku adalah satu termometer kula panjenengan kangge ngukur pendidikan teng masyarakat. Kula seneng Dewan Asatid ustadahnya sampai kula mireng informasi wonten TPQ Al Hidayah santrinya 100 lebih orang tepuk tangan sik. Mulai alhamdulillah kula panjenengan sedaya niki wau minggah jam 2 kurang 5 menit niki jam 4 kurang seprapat guys. Pun dangu ki kula lek ceramah Bu. Berarti insyaallah pun cukup nggih? Dereng. Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesi krasa dereng cukup nanggap dhewe ngono kuwi repot kan jenengan ki. Nunggu kula jenengan jadwal berapa tahun ini Bu? Berapa? 3 tahun. Oh kawit 2023 awale daftar. Berarti sedurunge Kiai Usman Ridho nglamaraken kula jenengan pun nglamar dhisik. Kedisian jenengan karo marang sepuh kula. Kasihan marang sepuh kula nyatane aku dadi mantune Kiai Usman, kula ora dadi mantune nggone Bengkal. Berarti pancen ampuh dongane Kiai Usman Ridho. Mula alhamdulillah nunggu 3 tahun Masya Allah. Jan kawit tanggane meteng babar nanti meteng meneh niku ya Bu ya. Nembe saged kaleksanan lan nggih matur nuwun jenengan pun kersa rawuh wonten mriki. Saestu wau kula lewat mriki panci kula nggih batin kok pengajiane jebule ning kene. Ternyata teng pinggir mergi, teng sebelah nggih ana pengajian barang. Teng desa napa nggih? Sederenge jenengan kenal kula pun ngisi pengajian teng masjid pinggir mergi sing nggih lagi nggo ngaji niku. Dik masjid napa namine? Ngabean. Masjid Ngabean. Ngabean sing pinggir mergi niku. 2014 mbiyen zaman kula tesih dikontrak kali salah satu motor teng Indonesia dari Jepang motore niku. Sing sakniki kalah karo Honda, anak Honda.
Kula di booking kali satu motor ditempataken teng masjid niku dengan alasan adalah ben memudahkan masyarakat lek ngaji dan ternyata jenengan dereng kenal kali kula jamaah nggih tesi paling namung pirang belindi ya. Paling nembe mung atusan tok niku dereng ewonan ngeten niki biyen banget zaman kula tesi SMA niku tapi alhamdulillah niki pun kathah jamaah dan ini bukan karena saya karena memang warga Bengkal remen ngaji tepuk tangan rumin kangge warga Bengkal. Tur nuwun kangge TPK Al Hidayah kanthi ngaji niki mudah-mudahan santri kita khotimin khotimat dados laris saleh salehah min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ahli ibadah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur rumin awit doa sak make diimami kali Mbah Kiai. Anje akhinal kiram Romo Kiai Haji Syukron Masyhuri kagem derek amberkahi doa yai ngapunten. Nah, Bu ampun kondur rumin nggih Bu nggih. 2 menit sesarengan kali kula jenengan derek mengaminkan doanipun akhinal kiram Romo Kiai Haji Syukron Masyhuri kagem derek amberkahi doa saking kawula ingkang kaping sepisan Mbah Yai matur nuwun rawuhipun. Pak Yai matur nuwun rawuhipun.